sawetara sedhela leren ya tur dasare iki udane ya wis rada suda ya mau sore drese ora jamak-jamak ya ning merga saka pandonganing para lenggah para punden para pinisepuh mitra kawruh sing lenggah ning kutha Pacitan kene bisa sirep ya nak alhamdulillah sing disuwun ya pancen ngono iya ning upama ora iso kelakon utawa ora iso kersa rawuh merga wis kahanan udan iso lumantar streaming kok nak ya lumantar streaming iso nonton lumantar HP-ne dhewe-dhewe waton disi ku utang ya matur sembah nuwun ya mak heeh iki acara mengeti hari jadi kota Pacitan ingkang kaping 275 tahun. Oh iya. Matur sembah nuwun karo panjenengane Bapa Bupati sing dina sadurunge wis telepon karo awake dhewe yen ta ora iso nenggani mergo ana kewajiban ana ing Jakarta ning Surabaya. Iya. Ya ora dadi ngopo. Panjenengane Bapak Dr. Andes Haji Indartato. Iya. Anuga atur panuwun karo panjenengane Bapa Wakil Bupati Bapa Haji Yudi Sambogo. Ya. Lan Bapak Asisten Bupati Bapak Mamut, Bapak Anggota Dewan Bapak Roy Wahyono lan sak piturute kabeh ora tak wiji mboko siji. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene kraya-raya adoh nimbali karo awake dhewe saka Ngayu Jakarta. Ya. Sowan ana ing kutha Pacitan kene. Ya. Lagi iki ya, Mak. Lah pindho. Oh. Biyen taun 96 ana ing tulakan nenggone Dik Fajar. Oh iya. Mas Fajar. Heeh, dalang saka kene ndono. Wah. Biyen ya ning gunung kono kono. Iya, tulakan dhuwur gunung kono dalane cilik banget. Oh. Dalane cilik montore gedhe. Lah iya. Dadi apa bane ning lemah, aspale ning tengah-tengah. Ning saiki saiki wis luar biasa undaan ning kutha Pacitan memang luar biasa nok diasta dening panjenengane Bapa Dr. Andes Haji Indartato lan Bapa Wakil Bupati Bapa Haji Yudi Sambogo ya nyatane kutha Pacitan luar biasa kok kowe iso ngendika kaya ngono kemajuane pesat ya wiwit 96 biyen nganti tekan 2020 iki jan luar biasa kemajuane ya aku jajan ana ning kene mergo aku nek ora ditimbali ning alun-alun iki sabaku ning ngir segara kono ana. Oh. Mancing. Wah iya. Mancing turut kutha Pacitan nganti tepung gelang. Ya. Monggo aku nek ning kene nginep. Ya. Nginep wong 15, wong 20 ngono mancing bareng iwake entuk telu. Ah iya. Senenge ora jamak-jamak kon ngefreske pikiran kok. Iya. Matur sembah nuwun selamat dan sukses kagem kutha Pacitan ingkang ing dalu menika tanggap parso ingkang kaping 275 ya muga-muga tansaya ngrembaka muga-muga tansaya becik ya destinasi wisata yang luar biasa ditonjolkan sehingga semakin banyak para wisatawan saka dalam negeri lan luar negeri sing rawuh ana ing kutha Pacitan wekasan ngerti keunggulaning kutha Pacitan lan dadi srana moncering kutha Pacitan. Iya, sing dijaluk panjen ngono iya. Lan bengi iki awake dhewe didhawuhi supaya ngaturake lakon sing mesti wae tuwuh tandha pitakon sajroning penggaling para bapak-bapak sing ngerti karo wayang ya, Nak. Iya. Jare lakon Pandhu Swarga iki mung dienggo wong nyewu. Iya. Dienggo wong ning ku ora, iki dijupuk apa jenenge iki? Alur ceritane. Iya. Iki tegese penyale Bapa Bupati lan Bapa Wakil Bupati kuwi ora ninggal karo para pemimpin-pemimpin sadurunge. Ya. Nerusake marang etos kerja, nerusake marang pembangunaning para pemimpin-pemimpin sadurunge, dadine apik nok dadine becik. Rancangan-rancangan pembangunan sing nalika semono durung terselesaikan diselesaikan oleh Bapak Bupati dan Wakil Bupati sing saiki. Ya. Dadine ora mandeg dalan. Ya. Oke lho ngono kuwi nok sing dadi bupati karo wakil bupati sing ora seneng karo bupati sadurunge mula apa rencana-rencana pembangunan sing sadurunge di stop. Ya, terus gawe anuran-anuran pembangunan dhewe. Lah kaya ngono kuwi jane ora apik, kaya ngono kuwi jane ora becik. Sing baku sing biyen-biyen tetep dieling-eling mergo dikaya ngapa sing biyen-biyen kuwi melu andel membesarkan kutha Pacitan. Ya, pancen bener ngono, Mak. Heeh. Ya sak kamat-kamat ger. Ya. Dinggo anu penyedap rasa wae. Penyedap rasa tegese piye? Nek cara ngayu jo mesti kathah sing padha
nuwun sewu, talinganipun rada asing karo keprake ya, Nak. Ya. Mula dinggo penyedap rasa wae. Ya, sing rawuh nang kene para dalang-dalang. Ya. Terutama sing lenggah ning kutha Pacitan adian wis tindak ning kutha liyane. Ya. Para dalang-dalang saka Jawa Tengah mula nek awak dhewe ngaturake keprak ting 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 ngono kuwi ya. Ya. Ya wis kuwi dinggo penyedap rasa tegese dinggo apa ya? Selingan. Ya. Wajibe dinggung selingan ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun ngandel ora terang to do maido karo aku kok. Iya. Mau aku ning transit iki panitiane wis teko Mas sapa mau. Pripun iki pun menang meneng mawon ampun omong. Kono meneng aku ya meneng. Pripun Pak Sino? Nggih pun meneng-menengan mawon aku ya. Oh, tak kira nek kowe iki ndonga. Wis kanono aku trauma kok no. Iya. Trauma tau didhawuhi kon nyingkirke udan. Iya. Tak dungani kuwi mendunge ngetang kabeh. Iya. Terus sedilo ngulon meneng gawa kanca. Lah malah terus banget. Ah iya. Terus dipaido seprene aku. Iya. Wes nganti katoke bojoku barang tak unggahke gendeng wis. Ora terang malah kecinge ra jamak-jamak. Iya. Banyune ngemu-ngemu soklat ten. Tak tonyo lho mak kuwi. Matur sembah nuwun. Ya. Ki dikeparengake mau diweling karo Pak Bapak Wakil Bupati Benjang nek mancing mriki mleh kula dibel. Wah, garwane duwe kapal. Oh iya, Mak. Mangane awake dhewe nyewa. Ya. Dek mben kae wis nyewa kapal loro tak kon mepetke ning karang saged mboten Pak tekan karang mriku pun mang menyang dhewe. Oh nggih pun ampun. Nesu. Ya ora apa-apa. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa upama. Ora ana atur sing wajib diaturake sing luwih sing wigati kabeh ya berusaha menjaga kota Pacitan kok. Ya jer iki sing padha lenggah ning kene iki minangka dadi jejer putra bumi padha ngangkat marang kaharjaning kutha Pacitan lan kalokaning kutha Pacitan. Ya iki ora kewajibaning bapak bupati lan bapak wakil bupati tok lan kabeh staf-stafe mboten. Ning menika kewajibanipun para warga ingkang sami lenggah wonten ing kitha Pacitan mriki monggo dipun damel sae, dipun damel becik, dipun damel ingkang sak kondang-kondangipun lan sak sae-saenipun sarana mendukung cara kerja Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati. Ya. Kuwi sing paling becik ya, Mak. Iya, sing paling apik pancen ngono. Ya. Kanca-kanca ya saka yojo kabeh. Iya, ki saka yojo. Ya. Sinden ya saka yojo kabeh. Ya. Kanca-kanca paguyuban Karawitan. Ya. Nyangga dosa. Wah. Jeneng kok medeni men. Ha iki tane ngerti syarate gawe Karawitan ki aja nganggo jeneng sing apik-apik. Ngesti laras. Oh, mesti bubar. Oh. Nyangga dosa. Wah iya. Dadi iki kanca-kanca iki sing nyangga dosaku iki kanca-kanca iki. Kuwi jenenge ngawur ya ngene. Ora iki kanca-kanca warga laras nok. Ya. Pesinden-pesinden ya wis arep kaya ngapa wujude ya tak aturke. Aku percaya nek kutha Pacitan kene iki sindene luwih ayu-ayu tinimbang sinden-sindenku. Iya. Ning tumrap aku sindenku kuwi sing paling ayu-ayu dhewe sinden-sindenku kuwi nok. Iya. Mergo tak apusi do meneng wae. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Matur sembah nuwun tak tepungke ya, Nak. Ya. Ora usah kesusu lelagon. Aku ya disusul karo dulurku lanang. Ya. Sopo? Mas Nanang. Ya. Lek ku nemu dek ning anjuk mbiyen ana wong ra weruh kok glelenge ora jamak-jamak. Ning suarane apik, mula anggere pendak-pendak anu tak engko teko ya, Mas. Nggih. Siap, Pak. Wah, teko tenan tekan Pacitan wingi dek ning Ngawi. Ora teko. Oh, jarene numpak motor tiba. Wah iya. Lah ya wong ra weruh kok ya. Lah iya, ngeyel kok canggleleng kok. Ya wis ben ora apa-apa, Mak. Aku pancen ora ming nang kene nok, ning Yojo ana nganti duwe pira ya, nek ora kleru ana piyayi pira. Sing difabel tegese colohina cacat netra, ning duwe jiwa seni sing luar biasa. Lah kuwi sering sok tak unggahke ning panggung, tak nggo conto karo sing mripate do cetha-cetha kuwi nok. Iya. Do cetha-cetha piye? Mripate do cetha ragane do komplit ning nek karo senian Jawa sengite kepati-pati malah ngunekke desa, ngunekke kuno lan sak piturute kuwi tak pameri piyai sing kaya ngene iki. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, diparingi kurang karo sing gawe urip,
ning saka adiling sing kuwasa panjenengane maringi kekuatan iso nembang sing apik iso tresna karo budaya Jawa. Ya. Wong apa-apa ki nek ora nganggo budaya iki bakal rusak kok. Ya. Budaya srawung, budaya tata krama lan sak piturute nek ora digunakake ora becik kedadeane. Ya, pancen ngono. Heeh. Sing mepet kowe sapa iki mbake kok cilik menik-menik. Iki Mbak Ana Pertiwi. Oh iya. Isih kuliah. Iki terkena virus corona. Oh. Corona penyakit komunitas Rondo Anyaran. Oh, janda. Janda. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ya karang wong jeneng wong nglakoni bal apa jeneng iki urip bebrayan iki sosok kesandung kesrimpet kok, Nak. Ya. Ora dikeparang karo sing gawe urip ya jalarane ya werna-werna. Ya pancen ngono. Heeh, Mbak. Saka Temanggung. Oh, kutho Mbakku ya. Jejere Mbak Ika Suhesti. Wah. Oh. Saka Gunung Kidul. Wah, nek saka kene jare cedhak ya, Mak. Cedhak 2 jam. Ya. Kene Pracimantara Mbedoyo, Mbedoyo mlebu Gunung Kidul. Oh iya. Heeh. Bocahe kuning nemu giring. Heeh, ning panganane walang. Ah iya. Ya wis ora apa-apa. Aku sok gegirisi nek mangan. Iya. Mergo kuwi kolesterole akeh banget. Iya. Aku tahu mangan siji awakku abang-abang. Kaya wong anu lho abu biduren kae lho, Nak. Ning enak tenan. Saiki makanan khas Gunung Kidul iki malah ganti. Ora kok ya tiwul isih dadi makanan khas ning makanan khas Gunung Kidul kuwi walang. Ning dalan-dalan Gunung Kidul kae walang digoreng dadaan. Edian tenan. Ngalake tahu ya, Nak? Iya. Ngalake sing nganggo mobil goreng dadaan ngono kae. Iya. Walange saiki 500-an. Iya. Ya ora apa-apa, Mbak Ika Suhesti. Jejere meneh. Jejere meneh iki sing lagi naik daun. Iya. Mbak Elisa Orkaros Alaso. Wo, mula rupane kok ora rupa Jawa. Rupane ya pancen ya blasteran wong kuwi ya bapakne metal mbokne Jawa. Iya. Dadi anake dadi kaya ngono kuwi. Iya, Mbak Elisa Orkaros Alaso. Oh iya. Saka Toli-toli no. Oh iya. Sulawesi kono. Heeh, aku ya rungdong wong rung tau tekan kono mbok ismen. Arep saka Toli-toli, arep saka Li-toli to wis benengke wae. Iya. Sing penting dheweke seneng budaya. Iya. Jejere Mbak, sapa ki jejere kok ora ketok? Sirahmu sa. Ah. Mbak Iin. Iya. Kuwi saka Kali Gesing Kulon Progo, anu desa sing penuh dengan duren. Wah. Wow. Penghasil duren paling enak ki desane Mbak Iin kuwi. Iya. Jejere meneh. Mbak Tatin Lestari Andayani. Iya. Kiyo lagi mulai menapak-menapak menaiki tangga ketenaran. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, Mbak. Tati Lestari saka Kulon Progo jajare meneh. Mbak Ayu Purwalestari. Iya. Kuwi saka Bantul. Asline saka Kulon Progo ning diboyong garwani ning Bantul. Wo, dimuktekke, disengsarake. Iya. Eng kok betah ya wis men ra apa-apa. Ya jejere Mbak Neti Sulandari. Ya saka Sleman. Jejere meneh kae Ibu Prastiwi. Oh ya. Edian. Lah ya ramai do Prastiwi iki anu apa fene nang ndi-ndi papan kok. Iya. Wah luar biasa tenan. Ora neng Jawa Timur neng ndi wae lho, neng Gresik wingi ya ditepuk tangani, neng Kediri ya ditepuk tangani, neng Pacitan kene ya ditepuk tangani elok tenan. Panjen yo do ngetutke neng ndi-ndi. Ketara no. Oh, angger ana sing nganggo kaos gambare ceret. Ah. Ki fene Prastini. Iya. Sinden kok gambare ceret. Ayo wis ben mbok sak karepe ayo mbok artine apa aku ora ngerti. Iya. Karo maca nawala, Mak. Ya, matur sembah nuwun. Ya, sugeng dalu bujange kula rombongan saking Gedhong Kuning Yogyakarta. Wah. 3 mobil. Matur sembah nuwun. Iki maksude piye njaluk ganti bensin apa piye?
kon dadak domongke 3 mobil ora iki ngabarke. Oh ngabarke nggih Pak Ratno. Wah nggih gendinge nderek matur sembahipun Pak Ratno. Yo Pak Ratno iki ayo iki sing memprakarsai para kadang-kadang sing padha kepengin nonton langsung no. Yo ayo buka dealer mobil dadine wing kari jukuki wis kono dinggo. Yo anu nusul-nusul kabeh ragati kabeh. Yo seneng aku nek ana piyai kaya ngono kuwi. Piyai peduli karo seniman wayang iki ora sepi. Yo pancen bener. Terus ana meneh sampan insan musik Pacitan mau kasih kenang-kenangan kagem Pak Seno. Oh nggih, matur sembah nuwun. Yo sampan insan musik Pacitan sing sore mau kakak ketoke sing sore mau campur sari mau no. Nggih. Monggo Mas, sinten ngajeng paring kenang-kenangan. Yo. Yo saking grup sampan. Oh iya, wah jan. Nganti teng crandal kebak omahku kuwi no. Yo kenang-kenangan wis apa-apa tak jandalke. Yo. Nggih, matur sembah nuwun. Wah. Wah, nggih, matur suwun, Pak. Nggih, sembah nuwun. Wah, jan apik ini ya. Oh. Rumah saku malah bagus bagonge. Wah. Dene iku ki nek mangap mesti ngene iki ya. Aku lagi sadar aku. matur suwun. Yo. Arang yo nek dindi kowe iki dingerteni bagongmu iki pancen. Lho, ngene nok. Yo. Aku ki kok ora kok piye-piye ning jaman simbah-simbah mbiyen sing dirolke Petruk. Yo. Lah gareng karo Bagong ki apa ora duwe peran? Duwe peran lah ternyata bareng tak munculkan. Kuwi menjadi apa jenenge oke sing tak wawancarai. Jane ngopo sampean kok ngetutke Bagong nganti tekan Jawa Timur, nganti tekan Jakarta iki ana sing kepengin ngetutke Bagong numpak motor. Kuwi tak takoni nok. Yo. Bagong itu menjadi suara rakyat. Apa sing dadi unek-uneke penonton ki iso metu ning cangkeme Bagong. Ngono ya. Iya. Oh Bagong unek-uneke Baladewa, Bagong unek-uneke Puntadewa, Bagong unek-uneke Kresna. Kuwi janjane pancen suarane rakyat ki kaya ngono kuwi nek ana pemimpin sing ora bener, ya wajibe rakyat kudu wani nyuwara kaya Bagong. Iya. Pancen bener ya, Ma. Iya. Matur sembah nuwun, Mas. Apik iki. Iya. Ana bojoku iso wegah iki. Ini tak kakek bojoku aslinya rupamu ini tuh Mas, rupamu ya kok tempiling sisan kok bojo arti tempiling ora no. Iya ayo alon-alon matur sembah nuwun saking insan musik Pacitan sampun kepareng-pareng kenang-kenangan kagem kula. Iya matur sembah nuwun. Yo tetembangan sing kepenak sikik. Iya tembangan sing rumiyak dhisik no. Iya mengko karo alon-alon sugeng dalu saking sobat ngebiar nyuwun lagu imbang ana katresnanku ingkang nyekar Mbak Elisa Orkarus Alaso. Selamat hari jadi Kabupaten Pacitan menika arto kagem tumbas permen Mbak Elisa. Ya engko tak tukoke sa aja kuwatir pokoke iki iki nggo tuku permen aku sing tuku kowe sing ngemut ya. Yo sa jumeneng sa. Ya klintang-klintang numpak andong ngabel klingklong Pak Seno, Pak Limbo. Aku ora arep menging kowe omong, aku wis sugih jaya padane. Iya. Ya kan kudu sugeng dalu sike. Ya iya bener. Pertama menyapa dulu. Heeh, ngucapke selamat ulang tahun kagem Kutha Pacitan. Oke, sugeng ambal warsa nggih. Kula Elisa ajeng ngucapaken sugeng ambal warsa. Kaping tur kaping kal mudar wis kaya. Kalih kotos katos
kalih atus pitung pitung dosa limo gangsal gangsal pitung atus dasal kalih atus pitung puluh gangsal ngantelera kowe anggremu ni acara ulang tahun sing kepira ngono kuwi sing basamu sing teng pletot minggo nangka kuwi. Kak kathah nek wis adusan akeh ya Pak, nek tekan 20 ono ra apa-apa, nek adusan ya mumet tendase. Beleh atos pitung toso, pitung puluh limo kangsal, kangsal toso. Kali atos. Atos. Kali atos. Kali atos. Pitung doso. Kali atos pitung toso. Kangsal. Kangsal. Limo ni rasa disebut. Kangsal. Nah. Matur kak doamu apa harapan? Oh, harapan kula nggih mugi-mugi Kabupaten Pacitan menika saged ayem adem ayem tentrem. Nggih sloganipun ngaten menika dan semakin dikenal oleh masyarakat luas karena ini adalah paradise of Java. Wah, surga. Apa sih apa kuwi? Paradise of Java. Paradise. Paradise. Artinya apa? Paradise. Artinya apa? Paradise, surga. Surga oh, Jawa. Bahasa Inggris. Jo. Oh, aku mau surga kapusan ya panitia. Apa? Mangke. Mangke Pak Sino sasampunipun busana lajeng dipun tenggo Pak Bupati Pak Wakil Bupati men halking. Nah, aku meneng wae. Aku takon Fajar kuwi, Jar. Halking ki apa? Halking ki basa apa? Basa Inggris ya. Mboten. Halking niku halaman wingking. Wah. Telek, telek aku. Lah kok bahasane dadak halking? Rumangsa aku ki raja apa ngono lho. King ki rais raja rumangsa kuwi. Kok aula aula raja ngono ya. King. Kok ming bu halaman wingking. Ya padha ae. Ayo padha karo tongbo. Apa tongbo apa? Le tong kebo. Oh nek disingkat rak ngono kuwi to ya. Oh gitu. Kene ya disingkat. Dang teh wedang teh. Oh padha nggonku ya ngono kopi mana? Ngono. Apa? Kopi mana? Kopi mana ya, Pak? Kamu pergi kemana? Oh, bosan. Nek kene ya disingkat-singkat ngono. Heeh. Oh, apa mau tong tong po. Nah, le tong kepo. Aku mendikane halking halaman wingking. Yo, ya kaya nek aku nyebut kowe Yunan. Ah. Yunan apa? Aku nek misale isin nyedak kowe terus sa dalem Pak, kowe iki Yunan. Oh, nah. Artine? Ayu tenan. Oh, alah, teltos. Apa kuwi? Intel wetos. Oh, aja disebut ya Cahayu. Kuwi ki ora pantes wong adi alam Yunan kok dadi Teldos. Lah ngapusi biasane alis rupane elek kaya ngono wae nek dandan wae ayune. Eh, suatu saat kan aku entuk to ngalem kowe ayu ya entuk sa Yunan. Wah, dasare ya lit muning. Ah. Apa? Kulitmu kuning. Oh, salah mikir aku ne. Ah iya. Ah, kowe mikire apa? Silet. Ah. Let no let pikir let apa let oh kulit. Ah iya. Let muning. Mm-hmm. Pak Pak Seno bot muteh. Bot muteh apa? Rambutmu putih. Ayo wis tuwa kok sa. Iya. Ora apa-apa. Ki neng sing nyuwun nimbang ana katresnanmu. Iya. Monggo engko diaturake Mbak Elisa. Wah, ki S1 nya jurusan pedalangan, S2 nya jurusan psikologi. Wow. Ayo tadi ki, iki dua titel nih anggapan iki wong bingung. Wow. Kok wong bingung? Lah nih S1 nya pedalangan kok S2 psikologi ki, jane dhek ngoyak apa ora ora ana hubungane to? Pedalangan karo psikologi, psikologi ki rak anu periksa wong edan. Jiwa, jiwa. Ah, hubungane apa karo pedalangan? Pedalangan nih ya jiwa, ning lara jiwa. Kok iso? Kowe panjenengan niku lara jiwa. Kok iso lara jiwa? Soale ngomong dhewe disauri dhewe, guyu dhewe, ngakak dhewe, nangis dhewe, edan dhewe. Dadi dalam. Amah kurang ajar to. Ah tak rewangi ngomong dhewe nyauri dhewe iki ya goleke pangan kowe kuwi. Nggih, nggih, Pak. Sing maraken duit-duit ya kuwi ya. Ha iya, nek wayange. Nggih, Pak, sampun edan. Tak kocok tenan. Iya. Ya lah.
Sesuk rasah pulang, mampir neng pantai. Pantainya luar biasa sini. Iya gula jeng mereka kata pantai onten apa teleng riap. Teleng riap mono pantai kelayar ya. Mono lagune Didi Kempot kempot. Terus iya. Pantai Serau kata. Sogi. Sogi kata Seruni wah. Besok aku mau nge-camp ke sana. Ada sungai juga yang hits di Instagram, Sungai Maron. Apa? Maron. Ngomong Sungai Maron. Ya. Ya, di bawah nih. Imbang ono katresnanmu. Ya. Monggo sing biye. Aku ora patek paham niki. Nikit damelan nipun patengkleng. Tengkleng. Ku nek krungu wonge nesu lho ya. Pak Tengkleng ki yo dalang. Nggih, oh, dalang. Iya. Mas Tengkleng. Ya. Pak Tengkleng. Ayo gek nyuwara. Bawane apa? Nggih, bawane gawane niku Kinanti, gawane sami niku. Oh ya, iso nyebut Kinanti bareng. Yo iso wis gedhe kok. Maksude tau yo. Maksude jeneng tembang kuwi lho. Tembange jenenge apa wae? Kinanti. Terus Pocong. Pocong. Terus tandang gula, tandang gula. Terus ana micil. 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 Mekat roh. Aku komplit Durma. Durma. Durma iki pendhita. Padurna kuwi ne beda. Durna. Ya, ya. Nek aku salah lek getak pengpengan kok. Iya. Aku muni Durma pendhita Durna. Nek dhewe sing salah dibenerke ngono muring-muring. Iya, ya. Saben dina wae kleru lho sing ngendang ki mau. Iya. Lagi bawa saben dina arep deng ngono lha iso tak tempiling kan. Dorong. Soale padha lirik awale ya kuwi ne. Sesa, sugeng dalu menika kagem bujangik sak rombongan dalam saking grup Pordasi Pacitan. Oh iya. Badhe nyuwun gending samping gunung. Mangke badhe dalem bawani gendangipun tayo paken. Oh iya. Okay. Menika 2, 3, 4 kagem bujangik dalem badhe duit. Duit. Duet kali Mbak Tatin mangke badhe kula sawer. Wah iya, wah penggemare Tatin. Duet kok karo Tatin, padha karo adep-adepan karo nangka blonyoh. Aja sia-sia. Mbak Tatin ki berbakat le mencintai kathah e Mbak Tatin. Heeh. Nanang barang termasuk. Mas Nanang langsung goyo. Ya. Arep urip bebarengan. Bentar ya Pak, aku lali chat. Modar ora lho. Wis piye kuwi nek ngono kon bayar piro aku tak takon. Iya. Ayo bocah ora asli Jawa iki nek ngeling-eling kangelan. Ayo 275.5 mau. Bunga susah tilah kau ni.
Sugeng dalu kula Bratasena pelajar saking Ponorogo ngerayu nyuwun lagu kembang rawing nyekar Mbak Tatin niki wonten bebungah saking kula teng Mbak Tatin kali Mbak Ayu. Yo. Ya. Iki Tatin iki. Wah. Lho, apik kaya wajan. Tatin versi kartun. Kaya wajan sio-sio tenan. Ayu kaya ngono, kaya wajan. Kaya wajan nggo goreng tahu. Ya, Tina dipajang. Nggo medeni debt collector. Gue weden-weden nyamuk, Mbak. Wah, wow, iya Ayu iki fotone Ayu digawe ke wah. Wah, pik. Nganggo kacamata. Kacamata, kacamata. Kacamata kok kacamata ora kena Ayu. Ya. Wis waduh diilang liling ya. Awang gambar Tatin kok kaya ngono, jane ora kaya ngono. Ya ora apa-apa. Apa teko lan pon kakang? Ya, iki gambare Prastiwi dikake sisan. Bu, dipadake pas kresek, Bu. Lho ayo. Ana ora kuwi? Oh, uduh, tak kresek. Tak kira nek gambar. Sia-sia lho karo Bu Prastiwi. Ha iki apa? Indomaret. Atiku rabiso lali pon ya mangga topiki Prastiwi lovers. Iya. Jeruk City ngaturaken Sugeng Ambalwarsa Kabupaten Pacitan ing kaping 275. Iya. Tansah adem ayem lan tentrem nyunulagon liwung ing nyekar Bu Prastiwi. Wah iya. Ha piye ya. Gantine Mariah Carey. Oh. Sopo? Mariah Dhisik. Wah. Mariah Dhisik. Iya. Mongko kang mas prasetyanku bekasan dinan bisa dinunggu cut
Kiai sendok barang tekan kene to. Nggih. Iya. Tepeh-tepeh. Nggih, makane yo. Semangat. Mesthi pengirane wong ora gendhem ning jane ora edan ora kentir kae. Iya. Pancen yo seneng karo budaya. Apresiasi. Heeh.